Prabu. Ampun ngantos dipun tegakaken sanget. Kepareng pun Kakang sumedya minta pamit ngawat-awati dumateng lumiatipun kadang kula Yayi Patih. Yen mekaten kula sumanggaken wonten ngarsa paduka. Abdi perjiniman kula sinuwun. Metu nyoba wadyabala buta dijudalake. Tut uri lakuku dari mbok menawa ana kedadian kejentu sing awang-awang kesanding rata tak pasrahke marang kuwi mangsa bodho. Nyuwun pamit kepareng nata pabarisanipun para raksasa. Sing praitna ngati-ati kepareng pun Kakang lersek saking pemanggihan ya ngatos-atos Koko Prabu. Wanudya utama Gambararum sange kusuma Yatal mawur adu bronto Gembrang yen ngandika Togok wonten dawuh Bilo kancan dawuh kowe do tak ajake mrene Togok nggih Togok karo Bilung maju mrene kok nggih bakal ana pitakunan kang kudu tok jawab panjenengan kok nututi kula Koko Prabu kula mboten mentala yen Yai tindak piyambak kepeksa badhe kula awat-awati yen mboten kula awat-awati awit ing wewengkon Ngendraprasta menika nguthawatosi panjen Gustimu gemati tenan nandi-ndi mriki diawal nandi diawal
Tenggaran yo ngono kuwi sing apik iki ya kudu rukun. Mula kena diarani saya rukun. Loro-loro tunggal kuwi. Ayo. Ora nggih to? Tenayu. Iya, nangke nek penyanyi tindak kudu diawat-awati. Nek penyanyi make lena ngawat-awati wong liya. Wis lekas. Ayo ta? Bu. Ora ndene lambe mulai masak kok elek. Wong kok jenenge kaya disiksa 3 jam setengah ora oleh udut. Ae wangi nyolong-nyolong. Aja nek ora oleh ya ngobong kok tendang ora. Agek Gustimu prihatin siji dimatmut. Ngantek cindek ora ngrasa. Pan apanya iki? Wis latihan ora udut dadan kuwi mbok ya nganggo mil-mil. Mil dengkulmu mlocot. Apa wis suwe paling tunggu kene. Lampun pun ket wau. Ora karu-karuan. Ya dep-dep prihatin. Nek wong prihatin kok ajegan. Wah, payah tenan. Nek jane nggawa udut beto. Aku lintingno. Apa atine kok lintingke ya. Ane wong kaki gelem 10.500 kok. Tak kandhani togok Pripun? waduh tak cerak-cerak tak mraketake. Nggih. Aku arep takon janjane mono. Yen putra ratu-ratu ngendi, yen putra pendhita-pendhita ngendi, bocah sing kanggonan wahyu kuwi sapa togok? Wong niku nek pancen bejo uripe pun kena diarani kanggonan wahyu. Lah kantun wahyune wahyu napa? Ngaten. Padane kados bilung niku wujude kaya menthek. Ning kanggonan wahyu dianggep karo wong pirang-pirang nek bilung niku dadi mustikane wong. Padane kaya kula. Ayo to lho. Ayo. Ing atasipun menika janipun nggih penyanyi prisa piyambak. Uda wedananipun kula. Ewa semanten wonten wewengkon ing griya kula mriki. Punipun sinebataken Ki Lurah. Amargi kula panjenengan kanggonan wahyuning lurah. Mengkono. Niku togok. Ya syukur togok nek panjenengan bisa kewahyon. Ah nggih. Ane togok kewahyon lah kementhus. Sing ora-ora to. Nguneke wong kok kementhus. Ngopo guyu-guyu? Kowe iki jenenge saking apa lho? Ngene iki ngeguyu Kang Togok niki. Ki Lurah Catugara. Saat ini saya mendeles, saya tua-tua. Nek wong kok mendeles. Aja ngomong lho. Tak pendang bablas. Lho iki togok kok. Lah iya. Togok niku. Jagat gumun. Heeh, kok kowe rabi. Wah. Omong-omong celeng. Pira menake celeng. Awang kok dadine karo aku ketok kaya tuwa aku tak rasake iki. Ora omong.
Malah anggar bilung sing cerak kula niku cok semelang cok lambene cok ndledek. Ya gumun ngono wong kok ngono kok ya. Wah, sampeyan ampun gugu bilung. Menika kula baleni malih sing kanggunan Wahyu kantun wayune Wahyu napa? Yen Wahyu kraton menika maton, satriyanipun maton. Awit menika ingin kedah kedunungan darah ratu. Lah. Tak kira Wahyu sing maton kuwi kok. Wahyu maton niku ora ana. Sing domongi Togok Wahyu kraton niku bocah sing kanggunan niku bocah sing maton kok Wahyu maton niku ora ana. niku saking eling kula satriya Tanjung Anom Raden Abimanyu niku sing kedunungan Wahyu Kraton. Nah mbok menawa kuwi Togok. Ya aku terna ya mboyong Abimanyu. Lah nek gelem bocah kok sampean ora. Saya nampa tuwa. Ah, ngetese bocah kira-kira yake bangsane 12 tahun. Sampeyan mangke sunan malah sing ora Togok ora. Percaya karo aku senajan aku wanita aja tok kebyau ya padha karo wanita siji-sijine. Aku wanita jujur kok. Luruk. Lenyek iki. Aku cak mangkel mending arake jujur-jujur ngono kae mongak. Kenapa aku katok lepise tinjan-injen kok. Kaya wong ngene kaya katokan lepis barang. Aku angen katokan kuwi dalane sih siapa aku. Yang kacamata. Terus nunggu diri bakul. Reko-reko wae. Bertenggak. Tengah-tengah ning kono kuwi. Karo kletak-kletik ngicipi tempe. Ketok isih kaya enom. Wah, ngandhake Wahyu mah ngomongke tempe sebenarnya. Aku terna golek Abimanyu mengko nek ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Oh iya. Ya monggo kula dherekaken ayo lung awake dhewe tata-tata nderake Gustimu. Aku ora menyang wae kok, Kang. Wis ora menyang kepiye kaya. Kudu menyang. Aku semelang nek kapirang. Ora. Sing tanggung jawab aku. Oh iya. Ora menyang kowe engko ora ana sing girong kok. Ya tak menyang. Bilung yo kudu melu aja banjur keri. Engko nggih, Mbak. Wong ro Gusti kok menimbak ora. Janjan aku pomo melu ngono janjane ora ana gunane kok janjane kan. Engko sak bali aku yo nek ora melu cilaka. Ora melu 10 dina pitik kuntek. Sak tenan to. Werna-werna sing domongake kok malah andake pitik len. Ya wis ora apa-apa tenang. Ada dicagak ngarep kae apa? Ya nek cemental ngono ya syukur. Monggo Koko Prabu sesarengan kae ingkang rayu. Kula dheweken ya. Togok nuduke dalane iki sendika.
Pandhawa tata keti Wisraya Sindung riwut prawragara rupa wisikan magulingan Bayu putra lir warayang kono margana guru kakiri-kiri Harcaka blablis lanak sijikan bojleng nyadong dawuh Kiraka. Wah. Cumadong dawuh Kiraka. Woi ladan. Para dubleksa. Lho. Padha-padha salang tunjang rebut ujunggonmu padha tak awe maju. Ora bakal nampa ganjaran nanging kowe bakal nampa pegawean kang abot. Wah, kakak dipari pegawean wah pun mboten salunga-lunga kajengin dijujul mawon. Mengkono di ya kowe engko tak jujul. Badhe pun pari pedamelan menapa ngetutake tindake Gustimu bakal goleki bocah sing kedunungan wae. Yen pancen ana rubeda munggo ing tengahing dalan kena digambarake kejentus awang-awang kesandung rata banjur belanono wah tanah bojleng plis lanang jejekan lajeng dateng pundi anggenipun lumaksana tak kira ana wewengkon Indraprasta sing cerak Gunung Girisarangan. Pinten-pinten laminipun wis ora nganggo wangenan guru mulai gawe ora kena bali. Waduh. Mangan apa iki? Nek pancen kowe butuh jaluk pangan mbok menawa entek nggonmu nggawa pangan kena kowe jarah rayah wong-wong. Bejo meh bakal golek wong sing seger-seger. Akal tak tadah cara moksa. Adi. Kula Kiraka Sumatya tata ya Di. Sumawis kekaman piranti perang kanggo kae mbok menawa ana kedadean apa-apa. Nun inggih. Aja nganti nguciwani. Paribasan sedya payung sak durunge udan. Noning sedya teken sak durunge dalan lunyu. Nun inggih. Sedya wadah saurunge memangan. Lah iso dawuh. Kepareng Sumadya tata mengkono. Nyuwun pamit Kiraka kula nata para raksasa. Sing ati-ati.
Rekatori sang Gatotkaca nampa sigur ngambahing ngakasa rikala semono kocapu ing wonten ngakasa miling-miling kadya jangkung mider-mider yayah angideri yaiku warnane raja muda Pringgandani putra Jodipati Raden Gatotkaca Prabanom Kacanegara kautus ingkang wonten sabiyantu marang para kadang amarta tinanggena angulati marang kendranira Raden Janaka muat kanan lan kiring tumrap ing mercapada datan kaeksi memanoning tejo wasana Raden Gatotkaca uninga ing padharatan ana setunggaling narendra ingkang lumiat wonten madyaning wana ingkang kawistara nyolowadi sanalika jancut Kaliwondo tumiyup saking ngakasa pindha tatit anjuk ing padharatan kaget kang saya uninga sinengkang wali sandang walikat godhek wok simbaraja uang malang wentis nyogang sir biar cahyane kaya tatit tak kira yen ana dewa ngejawantah satriya jenengmu sapa yen kowe takon karo aku ganti aku takon ratu ngendi sapa jenengmu Narendra Jongparang Anggana Dewa jenengmu sapa kowe sangka Pringgandani Gatotkaca mangerti lakumu kok kaya nyolowati arep mlaku menyang endi ngemban dawuh supaya aku nyaketi ing wengkon Indraprastha kiwa tengening gunung Girisarangan supaya nggoleki satriya ingkang kedunungan wahyu wusana sawise aku pitakon karo Togog dituduhake yen satru kang kedunungan wahyu kuwi sejatine Satriya Tanjung Anom sing jenenge Abimanyu bakal tak goleki yen ketemu arep tak boyong ana kraton Sanyaluri Rikatori sang Gatotkaca mancat pundang asta jangga kembung pating kalundung
nenggake becik saking kowe Balio. Apa ora melek mripatmu yen Abimanyu kuwi sejati si kadangku. Ngucap ngrasani adikku Abimanyu ora gelem semingkir saka ngarepan aja takon desa tugel guru papoku ana. Mongkok atimu gegeden rumangsa. Senajan to aku njuru marang wujudmu ora bakal dereng. Kanthi sukma kadang yo tangkep dodok gandeng siramu botol siramu.